Nonton Dapure Pak Wahyu. Ki Mas Koko. Mas Istanto karo Mbak Tias lagi mesra iki karo bojone. Ya, kami istri ya malah mesra lho. Ya, bijeng-bijengan ngene iki dak udakan. Yo, rasane syutingan ya. Ya. Ora bisa sing barang kok. Nek mbiyen ngarep anu Mas Ambang. Terus tak karo lho. Mas Sus. Iki lho, sate ku nek. Iya. Mas Sus nek gak pengen. Marep rene. Angin. Marep rene. Guyu. Kita harus karo pringas-pringis ngene kok. Lah, yo kapan guyu ya. Iki sih ora. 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 Ya no. Ini nyala sih goyangnya wajar banget goyang itu. Oh, ini kita nyuci iki. Ini nek banget lan iki apa wae. Ning fasilitasnya beda. Opo iki? Ini kuras. Sure. Es que no hay cara. Mancur. Baiko. Kita ya. Iki kulkase seluruh dhewe iki gedene ra. Lu sing jujur kanggo. Suihan Bento kalmakan. Bento ya mas gelelan banget ya aku. Nama ku Bento. Ini bumbu-bumbunya kayak ini warung. Ya agak. Mbak, bumbunya apa mbak? Rahasiano mas. Iya. Rahasiano. Ora seneng nek koncone iso masak. Aku seneng lho, Mas. Ndak sayu ya. Kok dhewe lho, Mas. Heeh. Padha, padha ora nangani aku to, Mas. Wah. Ora iso masak no aku. Nek loro ora tak masakne. Nek marane nek gonanku masak dong. Nek wis medali. Lah yo kapan arep ora iki. Kira nek bali sewidak papat dino nek sudah iki kok dino yo. Ini kan bro, serai kue. Wes saya dan ditonton buat emangan. Harus gue ditonton. Gue itu kok. Kiap gula, minyak. Di sini kok dikasih gula sama. Wow. Zoom saya ternak. Lo kan ditutup, lah isi ini ternak. Coro. Ya, ditutup rapat. Gue kayak buri. Terus, gimana? Pemirsa, inilah laporan dari kediaman Pak Wahyu. Pemirsa dapat melihat sendiri ya. Halo Pak Mardianto. Halo Pak. Sugeng Enjang. Nggih, Enjang. Pripun kabare Ibu? Sehat. Sehat. Lancar. Lancar. Syukur. Lancar. Pak Wahyu kok Wahyu. Pak Istanto yo sehat. Istanto yo sehat iki paling rajin iki belajare. Dak, paling males. Niki. Bersama. Di nonton TV harus kletikane oke biaget iki. Kletikan. Bedian panganan-panganan gitu.
sepanjang hidupku. Iki sing hobine nyanyi ya neng iki yo iki. Mas Yono kajane neng gitar yo. Gitar iki. Gitar man. Yo gitar, gitar. Gitar man. Gitar men iki lho. Gitar men. Gitar men kan gitaris. Sepanjang hidupku hanya ingin gua Tokyo IA. Please yo, Jasmine Yogi. Halo, assalamualaikum. Ini masih urung ya? Always. Ya. Parma. Gitar, gitar tua. Asalku ku jalan, hati kepalan, kepala kaki. Saya gimana ni? Halo, San. Wah, wah. Pak. Ya, lawa Pak. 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 Iwa Pak. Iwa Pak. Pak Banong. Banong. Ngerti ora, Pak? Ngerti yo, Pak. Rasane. Kok nek ngerti wong Magelang kuwi repot ta. Iya. Mancing, oke, Man. Entar nawi, Man. Man. Entah nak segan ni, dia entah nak ni serapa. Bel, dari ngelak bel. Kuru yang ngobel. Okey, panjang sepuru. Oh, sepuru. Pada aku. Ini pengen nemu. Kep? Nak cuma mereka. Kita mau coba, pacarmu tu. Jorang ono per balik tu dekah ke nak cima main bangkrut. Bangkrut pak, pengumuman pak. Besar ke kafe. Ii. Besar ke pokel. Yang semasa pintu yang tu je pak. Dua apa pintu ni man? Yang semasa pintu. Masak iki lho. Ya sampean iku to. Kuwi nek kerja banget ngene iki aku ning omah ono berarti. Buka uang mangan, Pak. Sare to. Iki. Iki lho. Momo. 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 Momo iki artine pupu. Ciki. Ana buah momo ya, Pak. Buah momo iki karo awak tenan. Buah momo iki momo iki pupu. Buah momo ya, Pak. Kau tak pernah tanya tak pak? Kau mentera nyer tak pak? Komputer Mas Yono, kasih gurih ke komputer Pak Yuli. Tiga yang apa komputer? Lo pak yang itu. Oh. Ya duit. Tonton. Lagi yo, aku ingin jumpa kabar lagi lebih dalam rekan ini. Saya kau top. Jadi tiga apa kan? Rekam, rekam. Jadi apa? Kuis air payung. Makut. Saya mau ngelam rada aku begini. Hei, ada apa? Saya mau rapai. Kuis yang rosak. Kok nyanyo ka? Karep bojone kok nyanyo. Rupane iki lho dinggo. Pak kalian mana, Pak? Oh iya, kok sik sabar. Sabar kok mangan. Iya. Sing nyuting ora ketok ya, Pak. Lah nek aku mangan nyuting sapa? Kalah iki. Repot, repot. Repote pantang. Wis pesen kir. Sono. Wis dadi pesen. Oh, wah, repote tak le to. Kok bareng. Kau tak nak mudeng? Lepas tak nak pakai? Ini mana ni ada?
Ya. Ini mau ngapain? Ini mau ngapain? Ini mau ngapain? Ini mau ngapain?